Sing gedhe Pak Kang Mas pepujan sejantung atiku sambungku mong banci dalu rupit dosamu kalawan karwamu Kang Mas Gamra dipisake murid lestari ono enggal nyaruwe yen akibrate aku membayangke remu ing atiku iki yen gunjang bocah telu Omodenan sida dadi ceteng tak kanthi dikopok mati Lanjut dong, mangga dirampungke mangga. Mendah poyo yen masihkan urip lan hatiku mesti bahagia Jurnai Putri Sulestyo Gusti Sepuro Niko Kawe Srono Sing gedhe Pak ngamuranku Kang Mas pepujan Sambungku mong wanci dalu rupit dosamu Kang Mas Gamra dipisake Remu ing atiku iki yen gunjang bocah telu iki Omodenan sida dadi ceteng tak kanthi dikopok mati Pripun Bu napa ampek teng dada? Ampek. Nggih, napa Ndredeg niki Mas ngeten mawon. Nah, mawon nggih.
Raden jenengan suda mati ilang ngono telu apa pira ngono Mas. Ora guyon kaya. Kersanipun. Ini speknya emang seperti ini, Bu, nggih. Ini belum maksimal kalau sampai maksimal lho. Buyur aku kok ya nggih. Monggo dirampungke monggo-monggo. Mindah poyo Big